Halo, DAC. Meme kumbahan, Dek. Dek, sampean ngerti gak? Celanaku kaya ngene iki dapurane ngene iki. Regane, Dek, 500.000. Aku nek tuku nek kuwi ya ora pas diskon nek kuwi ya ora, Dik. Ya langsung tuku ngono. Sampeyan ra duwe ta? Celana regane 500.000 kuwi. Ya ora ngarah kuat tuku, Dik, nek sampeyan ki apa? Pabine sampeyan lak 35.000-an ta? Ya awak dhewe iki beda, Dek, kalih sampeyan. Ngene iki klambine bapake ngene iki, modelane koyo ngene iki. Gene 700.000 lho. Pik ta? Gak duwe sampean kaya ngene iki. Celanaku, Dek, niki 300.000. Aku ora tau, Dek, tuku klambi nang gene pasar-pasar kaya klambine sampean wis ora tau. Ora cocok nek kulitku niki ora cocok, gatel kabeh tenan.